Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku di channel Hidup Keluarga Mas Halo pemirsa, iki arep golek sarapan. Nah, apa jenenge? Niku Mas Santo arep balik pemirsa. Mas Santo arep balik. Dadine aku tak ada gagi. Aku mau sesek ngujukno sego, kek ngujukno sego tok ngene aku ngono gampang ngono. Sepenting golek sarapan Mas Santo sik. Masake engko awet, oke? Aku tuku beras tok ambek pesen banyu karo tonggoku. Isi orang karo air mineral guling ini. Sehat habis. Ini mah don mana telulas mati Mas. Itu ku yo 2 kilo gitu kan. Jadi tidak ada blok emang. Apa entek adi pemirsa tuku seprapat ngono kuwi kanggo alah nggo campurane nyambel masak kan dikek gula sithik-sithik kuwi awet era karuan beras jagung ini jagung tuku mbah alhamdulillah apa nyewek kopi pemirsa kopi Mas Santo kopi nih sebelah ini mana yuk pawon wingi godhogno wedang Mas Santo lali pemirsa lali ku yo ora iso dijaluk ora iso ditolak tak tinggal ngarep nyapu apa-apa yo lali terus aku mampu sangat langsung melayu pemirsa aku layu aku eling ya Allah aku duwe kowe tanggungan godhog wedang banyune endi lho alah aku pemirsa ngawur Mbak Eka nyumbang pemirsa wis wong tak jenenge terus sekolah aku ini internal ini tak auto mesti tak yo bareng tukune bareng sulang tak nggo masak air mineral asli tak nggo ngombe pemirsa godhog wedang nek aku wis gak nganu pemirsa wis gak ngopi suwi wis gak ngopi aku regane apa asal lambungku gampang naik petengku wong ibaratnya mangan pete kakan itu langsung asam lambungku naik kayak sing kayak kafein kayak sing apa jenis sayuran sing ibaratnya kuat di lambungnya ya kok pete ngono nek jengol aku gak wani akeh-akeh asam lambungku gak kuat bisa kopi aku tak lareni ku sono 5 tahun aku gak ngopi biar kadang duduk ngopi zaman ini saya ngewangi dodol nang warung kopi saiki ya gak kuat Mas Santo pun juga saya gak wani kopi hitam ya kopi ini kopi sasetan kopi susu saya tambah umur ki yo saya hati-hati yo
Ya nek perkara ibaratnya jajan misal bakso apa mie ayam iki kan juga bendino seperti gak berlebihan ngono ae pemirsa. Apapun nih Gus, kadang hati-hati wis kadang ora ya lara jenenge wong. Karena Mas Santo beberapa pertimbangan yang mesti kopi. Saya kita kayak kopi sasetan, biar ya kopi hitam gak kuat kok. Wis tak isai. Sepenting kopinya wis ready. Kopinya sepenting wis ready pemirsa. Lalu gadi Mas Anton dan siap-siap aku berangkat kerja. Kopi ini guys. Adik mimik susu nggih, tak coba ibu tak anakno. Ono jasa penukaran uang pemirsa. Sing rayapen, sing rusak. Biasanya nek duit 5.000 nuku ongkosnya 2.000 apa 3.000 pemirsa. Terus emas rusak, emas poklek sing layangi ilang niku yo ono. Gini. Jasa servis kompor keliling, oh sampean saiki sepenting iki duit. Sepenting apa jenenge? Golek rezeki halal misalnya. Aku anak gede-gede ngono aku mergawe. Nek gak ngono nek ndek modal dodolan pemirsa yo. Iki mare yo urung iso. Rambutku lepek cah seneng keramas. Rambut lepek pemirsa. Aduh. Sakjane nganu, ndakku iki kudune tabur soalnya sensitif cuma piye ya? Iya. Bareng kalau mende pemirsa mau ngesok masal. Mane aku nyetok masal iku ora tak dol. Ya tak nggo kuwi jogo-jogo nek ana kala jengking, kala mende, wis serangga sing ana sengate kan, ku kan berbahaya nek kena bocah. Nah omahe sek lantene sek tanah. Berbahaya. Kena gajah cilik. Guys, aku bakal khusus kanggo iki. Marsal tok kuwi. Wis berangkat pemirsa. Ikut ulah. Ndara tetep dhek panasen bahan kimia. Insek bisa. Iya. Apa ya si jeblok? Weekend. Wis berangkat pemirsa. Wis rambutnya nang keramas engko. Rambutku ki yo berminyak yo. Gampang lepek, lan bendino yo tak kramasi. Wis. Ki mau balsem Mas Santo kena semut. Semut merah pemirsa. Mantap guys. Ayo Meng. Namanya nyedaki wae. Iki lho bisa tak simpan. Tak simpan tempat jauh. Kok banyu aki barang iki bahaya nek roh bocah. Tak simpen pemirsa. Wis. Kita lanjut lagi. Bisa. Mati njero. Yo. Kerja dhisik. Ya, hati-hati. Semoga tiga lancar. Nggih, Mak. Amin.
kasih Mbok ya. Hati-hati ya. Dek. Ini Ayo kerja ya. Omah, terima kasih nonton kontenku ya iki mang antara Mas Santo balik. Tapi ki yo sasi ki akeh pemirsa, akeh tanggal abange. Mas Santo paling ku sering mulai. Lah nek nang kono nganggur terus gak ono gawean malah bengkak duit kondi nek nang omah kan mangan isek tak masakno. Lah kok kadang tak tukono ya pemirsa. Jadi mbah karane sok seperti iki wonge balik sik. Misalnya nek pas tanggal abang delalah iso kirim ya alhamdulillah. Wis padha donga-donga ya pemirsa ya. Terima kasih nek pokok aja lali like comment sampai keluarga muskapem. Nah ana kuliah-kuliah bae nyus pro sing akeh. Terus semangat untuk hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.